Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Min yadli rida ilahi ta'ala al-Fatihah. Ila harat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila harat al-qudub syamil maqam min ghasil azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa ila harat mursyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila harat masyikhina ustadina wa alimina walidina khususan Syekh Darad Dahid Al-Saniyah. وإلى هرد شعيب هذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ عبد الليث الناصر بن محمد سمرقند أصولهم وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا فيه بعلومه ومتنا بأسراره وأعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وروي عن الحسن البصري رضي الله تعالى أنه قال wa dan riwayatkan Anil Hasan Al-Basri apa annahu ustuhuna Hasan Al-Basri. Qala iku dawuh sinten Hasan. Ing dawuh balaghana annal abda. Balagha tumekana ing kita apa annal abda ustuhune kaula. Iku idza syariba endan nalikane ngombe sapa abad syarbatan ing saombenan minal khamri sangka arak. Iswadda moko dadi ireng apa kalbu atine abad. Fa idza syariba moko dan malikane ngombe sapa abad asanyata ing ombenan sing kedua. Tabarra'at mongko lebaran min husanga abad apa al khafatatu apa al hafadzatu. Sapa marga hafadah. Fa idza syariba mongko dan malikane ngombe sapa abad asalitata ing ombenan sing kaping 3 tabarra'a mongko lebaran minu sangka abad sapa malakul maut malaikat sing tugase kematian. Fa idza syariba mongko dan malikane ngombe sapa abad ar-rabi'ata ing ombenan kaping 4 tabarra'a mongko lebaran minu saking abad sinten an-nabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faida syariba mengandam mereka ngombe sapa abad al-khamisata ing sing kaping 5 tabarra'a mongko lebaran ming sangka abad sapa ashabun nabi bira-bira sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fisati satilan ing dalem ombenan sing kaping 6 tabarra'a mongko lebaran min sangka abad sinten sapa Jibrilu malaikat Jibril alaihi salam. Fisati tabarra'a minhu sinten Israfil alaihi salam. Fi taminati tabarra'a minhu sinten Mikail alaihi salam. Fi tasiati tabarra'at minhu as-samawati. Sapa pira-pira apa pira-pira langit. Wa fil asyirati tabarra'at minhu apa al-ardu bumi. Wa fil hatiyata asyarata tabarra'at minhu hitanul bahri apa pira-pira iwak segara. Fi tsaminati ana ing dalem kaping 12 wa fi tsaniyata asyarata tabarra'at minhu asyamsu apa srengenge wal qamaru lan bulan. Wa fi tsalitsata asyarata tabarra'a minhu kawakibus samawati apa pira-pira lintang langit. Wa fi rabi'ata asyarata tabarra'a minhu apa al khalaiqu pira-pira makhluk. Wa fil khamisata asyarata ughliqa den tutup alih ing atase abad apa ababul jinani pira-pira lawange swarga. Wa sadisata asyarata futihat mawon den buka alih ing atase abad apa ababun nirani pira-pira lawange neraka. Wa sabi'ata asyarata tabarra'at minhu apa hamalatul arsy apa pira-pira malaikat sapa pira-pira malaikat hamalatul arsy. Wa tsaminata asyarata tabarra'a minhu
apa al kursi wa fitas'ata asyarata tabarra'ah minhu apa al arsyu ars fa idza syariba maka ing dalem nalikane ngombe sapa abad al isrina ing ombenan arak sing kaping 20 tabarra'a mongko lebaran minhu sang abad apa al jabbaru sinten al jabbaru Gusti Allah taala tabaraka wa taala. Iki riwayat saking Hasan Al Basri, di beliau dawuh, aku krungu kabar kaula iku yen ngombe arak saombenan iku atine malah ireng. Jadi ketika anak seorang hamba, ini kayaknya gak terkecuali ya. Dalam artian umat manusia. Ketika dia ngombe arak, ombenan sak ceglokan yang pertama, itu menyebabkan atine iku ireng. Ya no, ati sing saumpama resik biasa ibadah misal, atau biasa taubat misal. Isine unggahane taat insyaallah sehari-hari. Kan resik berarti ati. Kok dekne nglakoni ngombe arak sak ceglokan. Ceglokan pertama seumur hidup maksudnya. Maka ati resike iku berubah dadi ireng. Yen kaping pindho malaikat hafadzah bebasake saking wong iku. Sing keloro saumpama dekne ceklokan sing keloro, maka malaikat sing tugase njaga ndekne iku angkat tangan, wis gak urus ngono gampang. Yen kaping telu malaikat mati bebasake saking wong iku. Yang nomor telu ceklokan kaping telu, maka malaikat sing tugas kematian wis gak urus. Yang kaping papat Nabi Muhammad bebas saking wong iku. Iki sing kepapat. Ketika kok enek umat dekne ngombe ceglokan sing kepapat seumur hidup. Terlebih iki wong Islam umat Kanjeng Nabi ya. Oh dene ngombe ceglokan sing kepapat seumur hidup Maka Nabi Muhammad SAW ora urus karo wong iku. Dalam artian wis ora melok mbela ning pengadilan Allah mana. Dicul gampang. Yang kaping 5 sahabat bebas. Sing kaping 5 Kanjeng Nabi bebas kan mau. Maksudnya Kanjeng Nabi wis gak urus. Kok sama mejak dilakoni dene ngombe arak sampai nomor 5. Maka sahabat-sahabat Nabi ya wis gak urus. Yang kaping 6 Jibril bebas. Yang kaping 7 Israfil bebas. Yang kaping 8 Mikael bebas. Yang kaping 9 langit bebas. Yang kaping 10 bumi bebas. Yang kaping 11 iku ya segara bebas. Yang kaping 12 srengenge lan rembulan bebas. Yang kaping 13 lintang lan langit bebas. Yang kaping 14 kabeh makhluk bebas. Iki amun terus nah. Dene gak gelem taubat insyaallah. Ya cek pancet diterusno ae oleh maksiat ngombe arak. Sampai ning kene cegahan ke 14. Seumur hidupnya dene wis 14 cegokan ngombe arak. Maka kabeh makhluk iku wis gak urus. Amargan mah melok mbela sok ben ning ngarsan insyaallah. Yang kaping 15 lawange swarga dan tutup kanggo wong iku. Kok sampai terus-terusnya sampai ke 15 kali, ya tertutup lah pintu surga kanggo wong iku. Dalam artian iki saumpama dene wis 15 kali cek gak gelem taubat, gak gelem mengakui kesalahan Gusti Allah, gak gelem istighfar. Ya alamat terus gak ngarah. Ya wis karepe dhewe, dalam artian wis tanggungan dhewe. Ora nek sing gelem bela gimana.
Yen kaping 16 lawang neraka den buka kanggo wong iku. Sing ke-16 kok ijek ndekne ijek ngombe sing ke-16 kaline, maka lawang neraka terbuka. Wis lawang swarga tertutup, ndekne malah nerusno ngombe sampai ke-16 kali. Terbukalah lawang neraka kanggo wong sing ngombe arak iku mau. Yen kaping 17 malaikat kang nyangga aras bebas. Yen kaping 18 kersane Allah bebas. Yen kaping 19 arsy Allah bebas. Jadi kabeh ora melok tanggung jawab, ora melok bela sae dhewe ndekne jek diterus-terusno oleh maksiat ngombe arak. Yen kaping 20 Allah Taala bebas. Iki nemen-nemene wong. Kok sampai ndekne maksiat, terutama ning kene maksiat ngombe arak. Ndekne diterus-terusno oleh maksiat. Bahkan ndekne seumpama naudzubillah menghalalkan maksiat iku. Nganggep maksiat iku sebagai hal biasa. Ora gelem taubat ning Gusti Allah. Sampai berkali-kali ndekne nglakoni. Iku dikhawatirno nek Gusti Allah cul karo wong iku. Dalam artian ya iso nyebabno wong iku mati dalam keadaan kufur ing Gusti Allah. Ibarat kaya sing dawuh sadurunge, iki ngombe arak iku adalah salah satu maksiat sing iso nyebabno maksiat-maksiat liya. Sing asline dhek taat ing Gusti Allah misal. Tapi saumpama dhek ngombe arak, mendem, akale ilang. Dalam keadaan mendem iku dhek iso nglakoni maksiat macam-macam. Sekalipun iku gak sadar kan. Jadi gak sadar mergo mendem, dhekne maksiat. Kok enek wong maksiat dalam keadaan gak sadar perkara mendem, iku ya tetep diitung maksiat, ora enek ceritane dimakfu karo Gusti Allah mergo ora sadar, ora enek ngono. Jadi selagi iku maksiat dalam keadaan mendem, ya tetep diitung maksiat. Jadi wedine nek pas mendeme ndekne malah ngucap kalimat-kalimat kufur. Ku ya tetep dianggap kufur kali Gusti. Qala al-faqih rahimahullah taala haddatsana Mansur Ibnu Ja'far wa huwa alim bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.